Jengpen ditangkap nggih, Pak? Pak? Oke, insyaallah. Oke, siap. Lebokne wong ayu. Nggih. Cadatan sakjroning ati Nora luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara Retno. Dewa Pangestu audio APP video syuting. Masuk. Bubuk kae kembang cerita wayah wengi nganti jagat rina ya Allah omahku radon ora mulih aku Pak kula lah tebih kok mengke kula terne Pak daerah Sukorejo ya Pak Perawat karo bojomu masuk cadatan sakjroning ati Nora luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara Matur nuwun sanget paring wedal nggih. Matur nuwun tamu kakung Mbah Putri saking Bembem Kranten sampun tabuh kalih welas langkung sampun pedal saking pelanggaran kepangapunten. Monggo mangke foto pangeston saking keluarga Baben Karawelang so saking panitia mangke dawah wingking pangapunten. Monggo Ibu Julu Prias temanten sarimbit kasuwun kabedol kalarapaken wonten sasana sungapaning pargian badhe nyuwun donga pangestu pamitipun para tamu kakung Miwah Putri. Sumangga Ibu Julu Prias tindaknya tansah gegleongan candrani. Monggo Ibu Supatmi mangke foto pangeston dawah wingking saking keluarga Baben Karawelang Karangasem
Para tamu kakung mewah putri. Sakmenika pinanganten sarimbet kakanthi tiyang sepuh kekalih Bapak Parno saha Ibu Tini, Bapak Sukoyo, Ibu Rini. Ngontapaken kondoripun para tamu. Nyuwun matur nuwun awit kawit gantosan panjenengan. Mugi sih kadhaman panjenengan pikantuk leliru ingkang satraji saking asalipun Allah Subhanahu wa taala kondur panjenengan ngaturaken sugeng tindak mugi tansah tinebehna saking pringgo bayaning marga. Kula ingkang minangka pambiwara Sandra Eka Prasetya saking Baben nganti sekawan dasa saka ngaturaken pangapunten menawi wonten kirangipun Subasita tata krama anggenipun ramparaken tata cara ing tiyang menika kula nyuwun agunging samudra pamaksami makaten atur kawula nuwun matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
Nggih para tamu kakung miwah putri purna pahargyan ing siang menika para wira pradangga menika badhe ngadani salat sawetawis monggo kula aturi wonten musala gilen menika. Sampun kepareng syukur jenenganipun Pak Depara Kamengku Gati. Anggenya Kamengku Gati sampun kepareng pun sembadani estu. Wonten ing sonten menika nimbali kula sagatang pagudupan karawitan koplo Jawa Madu Retno. Ingkang mijil sanglatan gedung rancang monotolo kasepuhan kadang kula kinasih Kang Majawa Karyanto. Iki boten keturunan menika tansah dipun pancaruwasaken lumantar live streaming. Sing gambare bening rekannya miring boten kata lupa di papang itu audio sound system sound sejuta umat di papang estu monggo bapak-bapak sedanipun yo sederek-sederek sing duwe gawe wah iki nek aku ora maju rene gak los yo yo deh ayo tak kata kabeh kene sederek kakung among rawuh kakung sedanipun sing ora ibu-ibu dhewe kok urusane gede gede ya kudu nganggo pemanasan barang ngono nek nah yo gayeng iki Pak Dewarto, monggo Pak Dewarto, asma emang sinebat sakit jaremon Mas MC, monggo Pak Dewarto komplain, ugi para pinesepuh wonten padekan mriki. Kersane jangkep langkung rumiyin Pak Dekamto. Bismillahirrahmanirrahim kanjeng jaranipun kadang kula kinasih Kang Mas Kismo Saputra. Wonten ing Poso Sulawesi. Walah. Nek alas hiburannya mung kelenengan streaming ya Mas. Nek ora ya pramogarine kuwi dijak joget ya ora apa-apa. Pak De. Alhamdulillah sehat sedanipun. Babila sampai kemarin jangkap bicara Mas Kanto, semoga Pur Digero Para bisa
sambutan. Ya. Ah. La la la. Pak Dewono pintere ra umum jebul. Ayo to timbali madu retno. Supaya mangge rahayu kenes wicarane etan paling kulon tiwas etan ora kelakon dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati pupus gedang rojo dasar bagus terprasojo tukokno oleh-oleh nek rareti aku emoh takokno mas Lintang Asmoro ya bolo. Langsung jahit Bang Le. Lintang aku Asmoro. yo emoh Kunes berarti sampai rake main cerak orang ngamper Siap Bapak Mas Parto. Malek larasipun Lintang Asmoro. Iya. Tak. sing madurno Yo sing nyanyi sapa ki? Lintang Asmoro Pak De.
Ade Parno. Di Bapak Ngestu. Masuk Pak Joko. Sopo kae rikmo ngembah bakung sajang awe-awe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem yo Setiaku atiku kepingin lelaki sliramu yen terpisah aku lila lindu obat asal Maduretno. Atur Mas Sopo kae rikmo ngembang bakung sajang awe-awe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem Mas Hartono. Senggaane pur saiki medeni wong. Dulur kula nang petuk aki jan aku jek ning seberang tiba wis mondek bodo dari Pak Dewi Hartono. Ya. Pil, jak gabung neh Pil. Mongko setiaku atiku kepingin
amung sira kang iso nambani. Yo gayeng tenan iki ditanjakne. Matur sembah nuwun Pak Edanang. Hey, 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 hey.
nuwun.